عبدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيخنا أستاذ رحمنا مبدو خيرنا لهم الفاتحة Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana siril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimallah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Summa yunadi al-munadi aina ahlus sabri. Summa yunadi nuli undang-undang al-munadi sapa malaikat sing undang-undange aina ahlus sabri. Aina iku ing dalem endi ahlus sabri utawi ahli sabar, wong-wong sing ahli sabar. Wayakumu mongko jumeneng unasun sapa pira-pira menungso yasiruna padha mlaku sapa unas siroan hale cepet-cepet ilal jannati maring swarga. Bareng diundang mana ahli-ahli wong-wong sing ahli sabar ngadeg melampah cepet-cepetan masuk ning gone swarga. Iki durung mizan apa timbangan amal durung dicekno ya. Iki wis mlebu sik. Iki tiang-tiang sing mlebu swarga tanpa hisab. Termasuk wong sing ahli sabar. Nah sing sanese dihisab sik, diitung di amal apike pira, amal eleke pira terus ditimbang. Nah iki gak usah ditimbang. Langsung kon mlebu cepet-cepetan mlebu swarga. Watatalaqqa mongko mapak ing unas al malaikatu sapa malaikat. Wapak karo malaikat wayakuluna mongko ucap sapa malaikat inna sa'temene kita naro iku ningali sapa kita kum ing sira kabeh siraan hale cepet-cepet ila jannati maring swarga. Paman mongko utawi sinten andem utawi sira kabeh mlaku cepet mara ning swarga dipapak malaikat ditakoni lho Kang sampean kok do cepet-cepetan mlebu swarga sampean iki golongane sinten wong sing kepiye Wayakuluna mongko padha ngucap sapa unas nahnu ahlus sabri. Nahnu utawi kita ahlus sabri wong sing ahli sabar, wong sing wektu ning donya akeh sabare. Wayakuluna mongko ngucap sapa malaikat makana
sabrukum mau tai apa kana iku ana apa masabrukum iku sabar sira kabeh. Wene sabar iku kepiye? Bisa cepet-cepetan mlebu swarga tanpa hisab. Qalu padha ngucap sapa unas kunna nasburu ala taatillah wa nasburu an maksiatillah. Kunna ana sapa kita nasburu iku sabar sapa kita ala taatillah ing ngatasé nglakoni ketaatan Allah. Awak dhewe iki ya sabar dalam menjalankan taat karo Allah. Lakoni perintah-perintahe salat, poso, salat 5 waktu angger dina ing 5 waktu Ramadan poso ngeleh sabar ya. Wa nasburu lan sabar sapa kita an maksiatillah saking ngedoi maksiat Allah. Liyane do maksiat aku sabar ninggal moh gak melu-melu maksiat. Ku definisi sabar benjing masuk surga tanpa hisab. Ora usah diteliti sik amale ditimbang-timbang gak usah. Wa yaquluna monggo ngucap sapa malaikat lahum marikunas udkhulu lebu sapa sira al jannata ing swarga. Ya wis lebu swarga. Tuma yunadi nuli undang-undang al munadi sapa malaikat sing undang-undange ainal mutahabbuna fillah. Aina iku ing dalem endi al mutakhabbuna utawa wong-wong sing saling cinta billah krana Allah. Malaikat undang-undang maneh di wong-wong sing saling cinta krana Allah, saling mengingatkan ngaji kumpulan asinan iku cinta ning gone krana Allah. Wa yakumu mongko jumeneng unasun sapa pira-pira manungsa yasiruna kang padha mlaku sapa unas siraan hale cepet-cepet ilal jannati maring swarga. Padha ngadeg mlaku cepet-cepetan mlebu swarga. Patatalaqa mongko mapakum ing unas al malaikatu sapa malaikat dipapak karo malaikat. Wayakuluna monggo ngucap sapa malaikat inna sak temene kita nara iku ningali sapa kita kum ing sira kabeh siraan hale cepet-cepet ilal jannah maring swarga. Paman monggo utawi sapa antum utawi sira kabeh lho kok cepet-cepetan maro swarga. Iki golongane wong sing kepiye? Takone malaikat. Wayaquluna mongko padha jawab sapa unas nahnu al mutakhabbuna fillah wal mutaahiduna fillah. Nanu tawi kita al mutakhabbuna iku pira-pira wong sing saling mencintai billahi karana Allah. Wal mutaahiduna lan pira-pira wong sing janji saling janji billah karana Allah. Wa yuqalu mongko ucapake lahum maring unas udkhulu padha mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Ya wis nang ngono do mlebu swarga. Qala dawu an-nabi sinten Kanjeng Nabi alaihi salam yudau den saleh al mizanu apa timbangan amal
ba'da dukhuliha ula'il jannati ing dalem sakwuse mlebune mengkono-mengkono wong al jannata ing swarga. Awis wong-wong iki mau do mlebu swarga, baru apa Allah ndeleh mizan timbangan amal. Waktu iki mau wong-wong iki mau durung ana timbangan amale, ora usah dihisab ora usah. Dadi mau wong sing lanjutno wingi nggih mulai kelompok apa iki? Ahli keutamaan ya. Ahli keutamaan fadilah wong-wong sing duwe keutamaan. Iku wong-wong sing nak didolimi iku sabar. Ning donya kan kadang ngono nggih ana sing dolim, ana sing didolimi, kerja ora dibayari, itu kan dolim nggih. Utawa utang ora disauri, niku sabar nggih. Iku ahli fadli. Hae dirampas, cara mungkin napa nggih warisane ora dikei, kei mesithik, niku dindolim kan. Tapi sabar, ngono sampean mlebu swarga tanpa hisab. Ono sabar wae. Umpamane kadang dulure sing menang-menangan ngoten nggih. Oh, kowe ora melu kerja ceh. Oh, piye alasane lah. Kok dolim ora sesuai hitungan belum sabar. Iku ahli fadl. Pokoke dianiaya ini sabar. Terus ahli sabar mau nggih. Ahli fadl terus ahli sabar, terus ahli sabar mau wong sing sabar nglakoni taat nangi Allah, sabar ngedoi maksiat. Ono telu iku berarti. Sing kelompok ketiga wong sing saling mencintai karena Allah, saling berjanji karena Allah. Ngene iki besti-bestinan perkara apa kumpulan ngaji. Aku nak seneng nak ngaji karo sampeyan ayo bareng-bareng. Ngono iki jenenge al-mutahabbuna fil, jadi diikat rasa seneng cinta perkara apa ning gone krana krana ngaji, krana nekani pengajian, sholawatan. Ngono iku kan al-mutahabbuna billah. Tiga kelompok niki bakal mlebu swarga tanpa hisab sadurunge timbangan amal di tekno ya dipasang. Niku wis mlebu dhisik niki. Jadi orang melalui proses penghitungan amal. Aneh nggih niki pripun kita kedah mikiraken nasib kita ning gone akhirat niku nggih. Kisah niki nggih. Berarti kisah-kisah niki mboten crita tok niki sing cerita Kanjeng Nabi mesti benere, mesti faktane kejadian iki ya memang terjadi besok. Anak kita kepengin sing kados ngeten iki nggih. Mulai sekarang nggih ngamalno apa-apa sing tercantum teng niki perintah-perintahe Gusti Allah. Nah, pengen nasib kita kados tiang-tiang tiga kelompok niki nggih. Niku mau nggih jadi ahli fadil, ahli keutamaan, ahli sabar, ahli saling mencintai karena Allah. Iki amal-amalan sing iso mlebetaken menungso ning swarga tanpa hisab. Mulane nggih penting nggih kehidupan ning donya niki sangat pentingi soalnya apa? Mempengaruhi kehidupan kita di akhirat. Ya diperhatikno nggih iki
nerjang larangane Allah apa ora, maksiat Allah napa mboten, iki aku wis nglakoni taatku karo Allah bener napa mboten, kedah diperhatosake. Dadi sekinten nasib kita sae benjing wonten dina kiamat. Ora cerita guyon iki nggih. Soal jannatu haqqun, annaru haqqun. Neraka iku ya nyata, swarga iku nyata. Ora sekedar cerita-cerita niki mboten. Paling sing cerita Kanjeng Nabi. Kedah kita yakin dan percaya kalau niku ceritane sing ceritani Kanjeng Nabi. Nara cerita malah murtad. Masa ono cerita kok malah murtad jenenge. Wa amali wa hamdi. Anapun utawi gendera alhamdu. Ana gendera jenenge alhamdu. Liwaul hamdi. Niki genderane Kanjeng Nabi. Benjing iku nggo gendera-gendera nang nabi-nabi, masing-masing nabi nggawa gendera. Gendera sing paling terkenal, paling gede niki genderane Kanjeng Nabi. Namine Liwaul Hamdi. Wa huwa mongko utawi Liwaul Hamdi Pokos samawati kuing dalem dhuwure pira-pira langit. Suila den takoni Rasulullah sinten utusane Allah sallallahu alaihi wasallam an liwa'il hamdi saking genderane alhamdi wa irdihi lan ambane liwa'ul hamdi wa tulihi lan dawane liwa'ul hamdi. Kanjeng Nabi ditakoni Kanjeng Nabi liwa'ul hamdi genderane panjenengan iku ambane sepinten terus dawane pinten. Wa qala mongko jawab sinten Nabi alaihi salam tuluhu masiratu alfi sanatin utawi dawane liwa'ul hamdi masiratu alfi sanatin iku perjalanan 1000 tahun. Kowe mlaku selama 1000 tahun, nah niku panjange liwa'ul hamdi. Maktubun iku den tulisi alaihi ing ngatasi liwa'ul hamdi. Ning gone gendera mau ana tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, syahadatnya tahlil. Wa irduhu tawi ambani liwa'ul hamdi ma iku jarak benas sama ikang ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi. Jarak ambane jarak antara langit karo bumi. Yo jutaan kilometer ya. Wa asnanuhu utawi untunane gigi berarti gigi-gigine liwa'ul hamdi min yakutatin iku saking yakut inten khamro akan merah wa qabdatuhu utawi cekelane liwa'ul hamdi min fiddatin iku saking perak beda akang putih. Gagane wernane saka perak, bahan perak sing putih. Wa zabarjatin lan watu zabarjat qadra akang ijo campur zabarjat. Walaulan iku keduwe liwa'ul hamdi salasu dawaiba utawi pira-pira kuncir duwe dawaib iku buntut
duweni telung buntut. Min nurin sangking cahaya. Buntute kuncire niku sing telu sangka cahaya. Dubatun utawi sak kunciran fil masriki kuing dalem wetan wa ukhra utawi kang liya biwasatid dunya iku ing dalem tengah donya wa ukhra ta kang liya meneh bil maghribi iku ing dalem arah kulon. Telu mau siji ning etan, siji ning tengah donya, siji neh ning gone arahku. Maktubun iku den tulis via ing dalem dawaib kuncir-kuncir mau salah satu asturin apa telu pira-pira tulisan ana telu tulisan mau telu pojokan nggih. Iku ana telu tulisan. Al awwalu taikan pertama Bismillahirrahmanirrahim. Sing pertama tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Wasani taikan nomor loro Alhamdulillahirabbil alamin. Sing buntut atau kuncir sing nomor telu iku tulisane kedua Alhamdulillahirabbil wasalisu taikan nomor telu nenggone buntut sing nomor telu tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tulukul sitrin utawi dawane saben-saben tulisan masiratu alfisanatin iku perjalanan 1000 tahun. Wa indaulan iku yang dalam sandinge kuncir mau sab'una alfi liwa'in utawi 1000 70.000 gendera. Ning gone ngisore saben-saben pojoke mau ana 70.000 bendera meneh sak ngisore. Tahta kulu liwain iku ing dalem ngisore saben-saben bendera sab'una alfi sofin utawi 70.000 barisan minal malaikati saking malaik dikawal karo setiap baris mau setiap bendera sing ana 70.000 dikawal karo 70.000 neh barisan malaikat. Bikulli sofin iku ing dalam saben barisan amsumiati alfi malakin. Saben barisan utawi 500.000 malaikat. Mau ana 70.000 baris, setiap baris ana jumlah 500.000 malaikat ngawal genderane Kanjeng Nabi niku mau. Jadi somben umat-umat Kanjeng Nabi dene nggone ngisore gendera niki. Umat Nabi Adam ning ngisore genderane Nabi Adam. Umat Nabi Nuh nggone genderane Nabi Nuh. Maniki dikenal ben benjing ngerti nggih ora kliru. Iki genderane ora Nabi Musa sampean mriku. Iki ben ngerti genderane Kanjeng Nabi. Jadi sesuai genderane benjing kita umat Nabi Muhammad mugi-mugi benjing kita kok nenggone ngisore genderane Kanjeng Nabi. Dijenane niku mau nggih jenenge liwaul hamdi sifat-sifate atas ngoten niku. Wa yuqaddis sunahu nggih wallahu alam bis Rabbana anfa'na bima 'allamtana